Kowe tak marani adu-adu kopi koyo ngene rasane kok lek gawe iki piye? Digawe wong-wong lek dudu aku. Wah, blogok jarak iki aku. Eh, blogok nggih kopi iki. Baru pulang dari rumah sakit dan hari ini beliau tidur. Ya saya mendoakan semoga cepat sembuh dan bisa kembali lagi bersama timnya. Amin. Begitu saudaraku. Dan minta doanya teman-teman, semoga Pak Gendut cepat sembuh dan sehat kembali dan beraktivitas kembali dan main film bisa menghibur kita semua. Begitu loh. Ayo saiki pamitan karo kanca-kanca, kita melanjutkan perjalanan. Aku aneh tuh krungu kata-kata mugalen ono piye iki. Iki centas iki lho. Lek bojo piye? Nek bojo si jiahe, nek bojo-bojone tambah apa-apa. Bener gak? Masyaallah iki terus piye lek koyo ngene iki.
bojo istiqomah kae. Iji. Ndang ngalih kok kene, ndang ngalih bahaya iki. Tak bojo bae tak apa. Iya selalu ya. Oke, dua back kembali buat Mas Bener Ladanan. Mantap. Matur suwun. Aku sing matur suwun. Yo semoga njenengan sehat selalu, lancar rezekinya, sukses. Matur nuwun. Ojo kapok lho nek durane. Kapok, Kang. Lah apa? Ya pura-purane kapok. Nek sing nek sampean dolan rene meneh kan aku iki posisi sibuk ning pas didolani ya. Cuk nek dolan rene meneh tak jalan-jalan. Yakin tak jalan-jalan ning kene. Janji kira-kira. Iya, janji. Janji lho lur ya. Iki enek sik sine lho iki. Meneh lho. Janji adalah hutang. Mas, sehat selalu matur suwun aku tak meneruskan perjalanan. Hati-hati lho, Pak. Iki mari ngene ning ndi, Mas? Iki ning kete anu iki. Mas, jalan. Masih menjalankan tugas. Loh, iki ra tak salami malah kembar aku. Iki kembar aku, Kang. Mambenge nek wong ngomong iki kembar aku lho iki. Ndang ayak nang kok. Nang kok. Ndang rambut iki. Ning ndi? Ning ndi bos iki? Bosku ngene ndi? Ayo, Bas, mobil tak nih. Oke, siap. Bosku malah iki lho, Kang. Coba aku malah anak buah. Oh, wetenge gedhe kok. Lah aku urus. Sing penting sehat. Seger waras sing penting sehat. Siap-siap. Sing penting sehat lho Mas Gondrong yo. Iya, amin. Sok meneh nek enek apa ku lho pas waktu nganggur, aku jalan-jalan ning kono. Endi? Endi kucing anak ulore gedhe. Kalimantan. Lho ayo. Tenanan yo. Luar biasa lur. Di balik filmnya Woko Channel. Ini lho sosok yang luar biasa. Padahal kumisnya cuma tipis ya lho. Nah, delokan. Lek sebetulnya kalau gandeng aku karena aku lho. Tapi luar biasa ini. Inilah sosok yang menakutkan. Kayak penampakan, kayak penampakan. Lek karo masih rong diketokne ketoke. Inilah sosok yang menakutkan di balik Woko Channel. Kantuk. Kae lek kae delokan. Ki. Woko menakutkan. Menakutkan ora kira-kira. Ora, sini wonge ramah. Kang, lu emang salaman lu. Pamitan tenan iki aku. Iya. Matur suwun. Sama-sama. Sukses selalu. Amin. Matur suwun Mas Gondrong ya rawe. Sami-sami. Wis pamitan kabeh wis tak salami kabeh. Pak lanjut jalan. Ukurane lho Pak. Seneng aku. Lain kali kita ketemu lagi. Aku rene ditampa welcome dengan bagus ramah kabeh yang semua seneng aku. Pasti kapan-kapan rene nek. Siap. Sip. Tunggu Mas. Mas, yuk. Siap. Terima kasih. Sayangku, halo. Pamit dulu ya. Salaman sik to salaman. Halus pro tangane tak rasani. Wah, iki anu. Iki anu Mas Gondrong tak kenalno. Iki apa ning aran? Apa Mas Gondrong? Perkenalkan dirine. Oh, kenalin sik to. Ora ana kok channel sampean. Apa ngono lho? Tukang pijet apa tukang ngono? Dadi saya tim BTS. Di belakang layar. Di belakang layar. Tim BTS di belakang layar. BTS ki di belakang layar ya, dan di belakang kamar lo yo. Eh, di belakang layar. Belakang pintu. Yo wis Kang, matur suwun. Ora mulai-mulai aku ngobrol. Diteni wong. Iya. Hati-hati di jalan. Mas. Oh, mobil motor. Tas meneh, Bu. Charger, Bu. Jas wis, Kang. Yo, Kang.